Iki aku OTW Bulungan neng Sego Nyikana. Assalamualaikum, dulur kabeh. Piye kabare? Saiki aku ana ning Desa Bulungan, Kecamatan Tayu. Ning guriku iki ana warung sing legendaris pol. Umure mungkin wis luweh saka 80 taun. Jarine wong-wong sih sadurunge Indonesia merdeka iki wis ana. Lah saiki wis generasi ke 2, 3 wis. Wis pokoke paling tua, akeh wong-wong sing dudulan rene iki. Nah, penyajiannya iku ya unik, soalnya sing nganggo godhong, terus ne masak kuwi isih nganggo kayu. Ayo, melu aku ayo mlebu ya. Tumbes sekul kali. Lulus. Beri ya. Mana loro? Iya. Kayak rawedang. Hei, njuene es teh kalih mawon. Monggo. Ketuk kabeh duit goreng. Monggo. Rasane kalih kok anu Mas. Seger es teh. Sege tahu semur. Nggih, asmine apa, Bu? Sego semur. Semur tahu tempe. Pakai telur. Lagi suruh mamon. Oke, siap. Ngoten kan. Cakep. Sego ne Nyikana. Dewi ngana nek kepek Mas Dewi. Jangan sepeda-sepeda niku. Iya, langganane aki wis. Skate yen ngame. Yuk saiki nyicipi sego semur. Ini kana. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak. Karo kerupuk. Mantap. Jangan berapa enggak apa-apa. Mungkin nih kyu. Isi nganggu godong. Sendok eh yo nganggu godong. Telasaran nih kyu nganggu godong. Hahaha. Praktis nek tiyang sane iki nggih. Kejok niku tok sing mboten kerah apa sisane wong rada. Apa niku? Penyakit ato. Wong sepuh-sepuh nok ngambe kejok niku dak. Pomo dipilah bocah nom dak. Iku ha. Nggih. Saya nanti suruh, tak dia? Nggih. Aman. Bebas corona ada ke? Ah, corona. Jadi, ini wah, ini yo. Bakul kesehatan. Ini warung anu masak baja. Nek ini iso nambah nih, Lur. Jakarta ini lewat, Jakarta ini lewat, saya mau ke. Lu, tutup, makan burungan. Oke, ampun. Cuitan ngecom.
Warung serba ada, tumbas nopo mawon nonton. Tesih ngangge godhong nih daun jati, terus sendoknya tesih nyuru. Yang saya uye bu, kare. Iki napa bu? Santen nih, sedinten nih, sementen nih, berdinten. Pancen ecor rasane nek ngagem ngeten iki, Bu. Kayu nggih. Kas ngeten. Mun di benten nek ngagem gas ngeten ampun benten nggih nggih. Napa nih? Ingat ini gedok napa? Gedok kenyong. Kenyong. Bika pertama tahun pinter bu. Geplek nggih. Punten. Wong bareng ngeten kula kok. Nggih. Sore wis to. Kula sih halek to. Jajan condo. Terus nek men pas jajan lan ngatosan iki. Kula sih halek. Tapi kula sih tak alit, kula tetes sekolah SD kelas tunggal. Nggih, wonten 8 dosa taun nggih, Bun. Kalau piye? Wis sampun kula. Nasi ne kalih wonten telure sedanten. 8.000. Kalih ya, Bu? Kalih telur. Nggih. Kalih kerupuk. Kerupuke sekawan. Kalih apa dosa? ST kalih. Niku sekolah kit rencange kula. Pinten? Gangsal Mawon. Wis. Lha kok murai pol, Bu? Gangsal Mawon. Oke, matur suwun sangat nggih, Bu. Mugi-mugi berkah tambah rame, lancar rezekinipun, sehat selalu sekeluarga nggih. Matur suwun. Monggo, Mbah. Monggo. Monggo. Matur suwun nggih. Alhamdulillah iki mau bar mangan lur. Suwegere sak pol regane murah rapat. Mosok mangan wong loro iku mek 15.000 wis ana ngombene ana ndoke. Iya wis ana. Paling murah. Sing durung retinggone Masjid Bulungan Pertelon iki iki ngulon terus mengko alon-alon lho, kanan jalan ada pelang tulisannya Sego Nyikana mlebu gang engko pokoke ana lur bukae jam 5 subuh ngasik jam 8 bengi ngono wae ya video iki cekap semono wae nek duwe nggon sing apik duwe sing unik duwe sing tradisional aku didono wae ning kolom komentar mengko tak parani lur. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempe gawe dhewe. Tempene gawe dhewe. Tumbar. Tumbar.